aja padha kaget. Dina iki bapakmu sing bali jeneng Sira sowan ora papan kene. Bapak Werkudara. Sapa ta sing ora kaget, sapa ta sing ora gugup goragapan? Dupi Rama Kyai Werkudara paring dawuh marang putra-putra supaya sowan. Anakmu lanang Randu Gumbala, anakmu lanang Antasena nyadong dawuh, Pak. Ana wigati apa? Iye, Rama Kyai Werkudara. Kang putra Gatotkaca namung angklungaken jangga nilingaken karna. Kang putra Antarja nyadong dawuh Kanjeng Rama. Wah, Antasena Gatotkaca Antarja. Sumurupa kahanan dina iki kahanane negara Ngamarta adoh saka rasa tentrem. Ngamarta adoh saka rasa tentrem sing dikarepke dina iki kahanan Ngamarta tintrim. Sebabe apa kok Ngamarta tintrim, Pak? Sumurupa wis sawetara wanci wakmu Buta Dewa karo pamanmu Janaka lunga tanpa pamit saka Ngamarta iki.
Lenging driya mangu mangungkung kanduhan remang lurlena tanpa kahanin lah kok ngane-ane Pak De Puntadewa lunga kok kaya kencan semayan karo Pak Cilik Janaka banjur jengkarip pepundhene karone mau mapan ana ngendi? Upama aku ngerti lenggahe wakmu Puntadewa. Aku ora bakal nglumpukke kowe kabeh. Upama aku ngerti dununge jlamprong karo wakmu Puntadewa, aku ora bingung. Gatot Antarja Antasena. Piye, Pak? Yen negara tanpa ratu kuwi ibarate suwu. Mula katentreman karahayon jroning negara Ngamarta iki mbebayani. Iye. Kang putra Gatotkaca namung nderek dhaipun Rama Kyai Werkudara. Ya aja mung melu wae Kakang Gatot. Nadyan to bapak ora perintah, ki tetep kudu digoleki ana ngendi Pak De Puntadewa, ana ngendi Pak Cilik Janaka. Apa wis digoleki? Wis ning ora ketemu. Wah, wis aku ngene bingung kan. Lah kok lakon kok ngane-ane. Ning ndi-ndi iki adat lupiya sing gampang lunga ki Pak Cilik Janaka. Kae gampang lunga, gampang dolan, seneng metu, ora kerasan ning omah. Ning Pak De Puntadewa lah kok iso lunga karo Pak Cilik Janaka ki bebayani nyumelangi. Lah kok nyumelangi sebabe apa Dimas? Lho Kakang Gatot ki ora ngerti Pak Cilik Janaka nek kadung metu lali ngomah, metune ning nggon papan-papan sing endah. Papan-papan sing endah piye? Aku sumlangku nek Pak De Puntadewa nganti dijak ngolor kabel. Pak De Puntadewa iki wonge alus. Apa ya ngerti-ngerti dijak ning Bandungan, lah ya ora penak to. Wis. Iki sing kurang ajar Pak Cilik Janaka iki. Ratu kok nganti dijak lunga tanpa pamit, ora menehi kabar karo dulur-dulure iki piye iki? Ora wawe-wawe, Pak. Iki rembukan sing wigati. Mula kowe tak klumpukke aku njaluk panemumu iki digoleki ning endi? Aja semelah. Gandeng jik ruk lupat wong papat nyebar. Bapak Werkudara ngalor. Mengko aku sing idul. Kakang Gatot sing ngetan. Iya, aku tak ngetan. Kakang Antarja ngulon. Iya, Dimas. Apa ora ijol-ijolan karo Dimas Gatotkaca aku wae sing ngetan. Aja. Kowe nek ngetan mbebayani Kang Antarja. Men Kakang Gatot wae. Iya. Yen pancen kaya mangkono aku percaya karo kowe. Ah iya percaya iki nek sing ngatur ora Antasena wis ora laku iki. Iki nek sing nata ora aku ndak dodole weran kabeh. Wis. Yen kaya mangkono ayo digoleki ana ngendi dununge wakmu Puntadewa. Pamanmu Janaka. Oh, aku manut karo bapak. Budale luwih cepet, luwih apik. Wah, ning sawangan kae. Bleduk ngampak-ampak sapa sing teko rene?
Maruta Pandhawa tata Gadisaya Indriaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Samirana lan Warahayang wah ana buta sak gunung anakan praptek tapel wates negara Ngamarta kuwi sapa Raseksa landalah yen kowe takon lawan aku aranku Yaksa Murti mburi saka ngendi aku buta kliyang kabur kanginan kandang langit kemul mega kandang langit kemul mega kuwi tegese piye iki tegese buta kere Pak ora duwe omah wong arep tunawisma ngono dadak basane kandang langit kemul mega wah wis kaya sore male pidato apik-apik basane Pak ditakoni wae Pak kira-kira buta iki arep gawe geger gawe kisra disingkirke mergo iki klebu klilip tumrap awake dhewe ana wigati apa dene kowe tekan papan kene Yaksa Murti yen ora kleru panduluku kowe panenggak Pandhawa Werkudara dalah anak-anakmu Antarja Gatotkaca Antasena syukur bagi sewu kowe wis wanuh lawan aku sak anak-anakku Werkudara ngono paran dina samengko aku ngerti kahanan negara Ngamarta kumplang Ngamarta suwung awit ditinggal ratune kelawan senopatine sing kok karepke kepiye aja senggo aku ora ngerti dina iki Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa lunga tanpa pamit Sadra Madukara Janaka minggat rapamitan dina iki Ngamarta suwung tanpa ratu Ngamarta ringgih tekaku ana kene sumurupa dina iki aku kang bakal lenggah dampar keprabon aku sing dadi ratu ana Ngamarta iki Dodo muntap lirgin atap jojo bang maring wengis Gumecut padoning ladi netra kocak ngundar andir Lanyu ucapmu pengen dadi ratu ana negara Ngamarta Nadyan to Ngamarta suwung gurtang ora ana ratune mlek mripatmu Werkudara senopati Ngamarta isih ngadeg jejeg ngono ini kena kuwi dadi ratu ana Ngamarta waton bisa nglangkai bangkene Werkudara gigit sing pabrik pedhot kulumu hati-hati Pak rasa meling minggat ngono tak tandangane tenan yo minggir Kang nonton bapak gelut Kang
Ayo ngateko didodo nyododo Werkudara ayo nono.
kurang ajar. Wat. Ayo, aja melu-melu. Remeng-remu sorode yang pratangga pati mawan setana wengi angganing hal toko latala kowe Werkudara ora iso obah mungsuh Yaksa Murti. Ayo Antasena Gathut Kaca Antaresya. Kowe aja melu canthuk lawuh perkara iki mono bapakku. Lah kok bapakku kok wirang-wirangke aku sing ora trima. Aku sing ora trima. Aku ya ora trima. Kasektenmu kuwi mung sepira to, Le? Bapakmu sawangan ora iso obah. Bapakmu ora iso ngadeg. Lho nek bapak ora iso ngadeg iki wis suwe. Nadyan diteta dijamoni iki bapak wis ndak iso ngadeg wis. Kejaba nek musuhe anyar. Wah, Antasena bocah degling. Tulungono bapakmu. Bapakmu ora iso obah. Cup aja nangis, Pak. Coba. Wis aja nangis. Wis iki. Werkudara. Wah, Yaksa Murti piye? Ayo kowe ngakoni kalah apa ora? Yo, aku kalah. Aku kalah ning aku ora trima yen dapurmu bakal dadi ratu ana negara Ngamarta. Gosek. Tata gelar lair aku pengen dadi ratu ana negara Ngamarta ning sejatine batinku kuwi arep ngayomi Ngamarta. Batinmu bakal ngayomi Ngamarta piye? Negara suwung tanpa ratu kuwi ora becik. Mula dina iki aku sing bakal dadi ratu sawetara. Oh, nglamar dadi PJ. Iya. Nglamar dadi PJ sik ngenteni sok Februari dilantik ngono ya. Ning ngene, Yaksa Murti. Nadyanto ki aku ki bocah ndugal ning aku iso maca batinmu. Nadyanto wujudmu buta ning kowe kuwi duweni wibawa, duweni rasa welas kasih karo kawula Ngamarta ketitik kowe gelem ngenteni ratu ana Ngamarta. Ning banjur kerampungane perkara iki piye? Aku sak kadang karo Bapak Werkudara menehi pelilah kowe dadi ratu. Palilah Dimas. Palilah. Oh. Palilah. Menehi palilah kowe dadi ratu ana Ngamarta ning ana syarate. Syarate apa Antasena? Ah, ora celometan, ora ngawur. Wis, Pak, wis. Bapak kalah meneng wae. Wong kalah kok arep ngeyel. Jenenge kalah iki disin-isin ning warung kudu meneng wae kowe, Pak. Iki biasa ngono kuwi. Iki sing ngrampungi aku. Kena dadi ratu ana Ngamarta nek kuwi iso nuduhke dalan ana ngendi lenggahe Pakde Puntadewa karo Pak Cilik Janaka. Lah kuwi aku lagi mathuk aku sarujuk yen kuwi dadi ratu. Tak wenehi dalan yen pengin baline pepundhenmu kekarone. Antasena, Werkudara, sumurupa negara Ngastina sing dina iki kang lenggahi Prabu Duryudana. Sejatine Ngastina kuwi sing duwe hak, duwe wenang kuwi para Pandhawa. Duryudana sakadange mung lungguhe klasa gemelar. Kowe bakal ketemu Puntadewa, ketemu Janaka yen kowe wani njaluk baline negara Ngastina.
Rakyat resang kabeh ngure nangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana wah Yaksa Murti Werkudara piye dadi aku iso ketemu barep kakangku karo Jlamprong yen aku njaluk baline negara Ngastina pancen syarate uga kaya mangkono. Wah kok rada mathuk karo buta iki aku iki, Pak. Ya to. Kondange iki sing duwe negara Ngastina iki pancen Bapak Werkudara sakadang. Lah iki sing lenggahi Pakde Duryudana jaluk wae, Pak. Werkudara kowe wani njaluk baline negara Ngastina apa ora? Yen ora wani njaluk bali negara Ngastina selawase Puntadewa Janaka ora bakal bali, ngerti kowe? Yen pancen syarate kaya mangkono ya aku sawetara wanci manut karo kowe Yaksa Murti. Ya aku manut karo kowe Yaksa Murti. Wis gek budal nyang Ngastina. Sawetara wanci kang jaga ngamarta aku Prabu Yaksa Murti. Nyat langning kalangjuan naglar pantamun sar timonir kakon surum sorot tanpa padang
iku saknyatane kunjang seret pinangga kembang dewa karo swarga ingkang wit mas gligan ingkang ron saluka mulya kalame mawa limut kalamatan jroning alam kanyut saknya taniku kanyatan aku sejatine yen tan ilmu sayektine tan bisa momor Iwang Suksmadi winuwih muga ngayomana mring panjenenganing Sun Nata Ngastina. Paman Harya Suman, Paman Harya Singgunitalah Bapa Durna. Ndika kekalih minangka sesepuh minangka pujangga Ngastina ingkang kula agul-agulaken minangka imbangane rasa kula.
Ndika ampun kaget wanci ngancik Madyaratri kula timbalan sowan wonten pendopo ageng negari Ngastina. Ngono injih, nggih. Gugup guragapan raos sing manah keng pamaning kepatihan semu beneh lan adat saben menapa gatine Karsa Suwawi ku maturi paring dawuh dhateng keng paman Sengguni, nggih. Oh, nggih, nggih, Nak Prabu Duryudana. Keng Bapa Sukalima namung nyadong dawuh ngangklungaken jangga nilingaken Karna. Menapa gatine Karsa lah kok wanci meh ndungkap ngancik Madyaratri tinimbalan wonten ngarsanipun Anggir Duryudana. Bapa Durna. Wonten dawuh. Wonten gimbolaning rasa ingkang nedya kula wedharaken dhateng dika kalih. Perkawis menapa sawi kula aturi babar kula aturi medhar, nggih. Selawase Duryudana urip wonten lakon sing aneh-aneh tumrap gesang kula nembe sepisan iki. Udakara selapan dina niki kula ngambah ing alam pangimpen wanci malem Anggara kasih kalian malem Sukra kasih. Impen kalawa ingkang gegasah manah kula damel jibeg bebek manah kula. Mila dika kalih kula aturi rawuh minangka srana limbanganing manah kula. Oh alah, mung bab impen to, nggih. Paduka Sinum Prabu Duryudana menika ratu gung binetara ing Ngastina. Lah mung perkara ngimpi iki mawon kok damel jibeg damel ribeting manah. Mbok nggih sampun. Ngimpinipun menika napa ngaten? Jroning malem Anggara kasih kaya-kaya kula menika duwe gawe gedhe. Tarup ageng ngadeg genggeng mapan wonten negari Ngastina. Janur mlengkung minangka pratandha Ngastina duwe gawe mantu. Nanging eloke paman ingkang daud dadi manten niku boten wonten sanes kejawi kula pribadi. Kula ngimpi dadi manten ning anahe manten wadon kula wau boten cetha putri saking pundi kula boten pati permana. Menika ngimpi dadi manten. Nggih. Malem Anggara kasih. Lajeng malem Sukra kasih nyupena menapa? Malem Sukra kasih kaya-kaya Ngastina menika keblabaran banjir bandang. Mila saking menika ndika kalih kula suni pirsa menika minangka pralambang menapa paman. Waduh, nggih. Bareng mireng dawuh Paduka anak Prabu Duryudana ngimpi dadi manten karo ngimpi kebanjiran. Kula niku jejere wong tuwa menika mung nganggo ngilmu titen. Adat lupiya wong yang ngimpi dadi manten menika cedhak cilakane, cedhak kacintrakanipun adoh saka slamete. Napa melih ngimpi kok Ngastina kebanjiran. Mboten wurunga Ngastina menika badhe wonten pacoban, Ngastina menika badhe wonten alangan. Menika manut kula lho, nggih. Mekaten Paman Suni, nggih. Wong kula menika minangka wong tuwa mung nganggo ilmu titen. Ujare para winasis, ujare para pinter, menika siji ngimpi dadi manten, loro ngimpi kebanjiran. Menika pralambang ingkang boten sae. Bapa Durna, wonten dawuh. Menapa leres kados mekaten Bapa Penemban? Mboten, nggih, mboten. Nuwun sewu. Nek ngrembug bab ngimpi, nggih, niku kudu dipilah lan kudu dipilih. Iki rembugane karo sapa? Ngoten. Wonten negari Ngastina menika sesepuh minangka Brahmana menika kula, Kang Bapa ing Sukalima Begawan Durna. Nek ngrembug impen niku aja karo patih. Patih menika nayaka Wrangkanata, patih menika pintere mung nata para prajurit, nata para senopati ngatur teklimering kawruh kaprajan. Menika patih. Nek perkara ngrembug impen niku pun bab kasepuhan, nggih. Wah, ngrembug impen kok karo patih Sengguni menika kleru. Mula wangsulane terus ngawur ngamugabar kaya ngoten niku. Mesti dipun kalih. Kalih kula. Ampun gugu kalian aturipun Dik Patih Sengguni menika kala wau. Lho, kok ampun gugu pripun? Kula niku mung nganggo ilmu titen. Nggih nek titen sampean apik, nek niteni mung sing elek-elek. Wah, kleru Dik Patih. Kakang Durna pirsa.
Bab napa lho niki wau? Anak Prabu Duryudana nyepena dadi manten kalian ngimpi kebanjiran. Niku pralambange napa? Ngeten, Dik Patih. Nggih Kakang Durna. Manut Kawruh Sukalima, impen niku kapirang dadi 3. Dadi 3 nggih. Napa mawon Kakang Durna? Titiyani, Gandayani, Puspayani. Nuwun sewu, sak ngerti kula niku puspa tajem. Nen, Puspa tajem. Mboten enten kok impen kok Puspayani. niki sing duwe ilmu kula napa sampean? Nggih Kakang Durna. Lah nggih, wong niki Kawruh Sukalima dadi Kawruh Plasa Jenar, Dik Patih. Mula ngilmu Sukalima niku beda karo ngilmu-ngilmu sanese. Nek liyane Titiyani, Gandayani, Puspa tajem, nek Kawruh Sukalima niku Titiyani, Gandayani, Puspayani. Wong arepe yoni-yoni kok nggurine jem. Wah, jeme sinten? Ngoten. Nggih pun. Sampeyan mangrungokke niki Kawruh Sukalima dadi Kawruh Plasa Jenar. Titiyani, Gandayani, Puspayani Puspayani. tegese Titiyani niku ngimpi antara jam 09.00 nganti jam 12. Niku ngimpi sing ora pati baku, ngimpi sing ora penting sakala mangsa gegayuhan ning Wanciawan. Niku kebabar jroning pangimpen upamane. Wanciawan niku pengen duweni kereta, pengen numpak kereta. Lah, antara jam 09.00 nganti jam 12 niku jroning papan Sarim niku ngimpi kaya numpak kereta ngubengi keraton niku. Gegayuhan ning Wanciawan dibatin kegawa jroning ngimpi. Niku Titiyani. Upamane awan kok batin cah wadon. Ngoten. Cah wadon sing ditresnani, sing disenengi. Oh. Tengah wengi terus ngimpi ketemu karo bocah wadon sing ditresnani, sing disenengi kala wau. Sakala mangsa malah nglindur kalih tangane nyekel HP. Lila. Ngoten iso maca. Niku Nggih. Niku ngimpi sing ora pati baku. Lila, aku wis putus Lila, aku wis putus. Niku seneng ning ora wani kewetu terus Mung dibatin. Mula kebabar jroning ngimpi sakala mangsa malah kebabar jroning nglindur. Niku Titiyani. nek Gandayani Gandayani niku ngimpi antara jam 12 nganti jam 2. mung 2 jam. 2 jam mawon Dik Patih. Niku ngimpi sing ora pati cetha sakala mangsa tengah wengi ngimpi tangi turu terus lali ndek bengi ngimpi apa ya aku ya dieling-eling ora kelingan ngoten niku. Lah ngimpi sing paling tumus niku sing diarani Puspayani. Niku antare jam 2 nganti wanci gagat bangun esuk. Niku Ngimpi sing tumus. Nuwun sewu nggih Anak Prabu Duryudana. Bapa Dura kados pundi? Anak Prabu Duryudana nggenipun nyupenom niku tabuh pinten? Reh ning kula mapan sari kula mboten mangertos tabuh pinten anggen kula nyupena. Nanging bareng kula goragapan wungu nendra. Jago kluruk sesauran. Nah, niku wanci pajar. Niku sing diarani Puspayani niku ngimpi sing mandi-mandine. Yen ngaten tumus impenipun Nak Prabu Duryudana. Tumus Dik Patih. Manggih cilaka. Mboten. Lho. Lah kok mboten? Nak Prabu Duryudana ngimpi dadi napa Dik Patih? Ngimpi dadi manten. Nah, yen Nak Prabu Duryudana ngimpi dadi manten niku jroning manten niku dadi raja sedina disembah-sembah, disubya-subya. Oh, niki pralambang lamun to Anak Prabu Duryudana menika saya inggil derajatipun. Ngeten. Badhe arum asmanipun. Lah kok arum asmane Manten niku kangge kembang napa? Melati. Nah, melati niku gandanipun pripun? Arum. Nah, arum ta? Gondo arum. Cayane, wah, mboten tau krungu sampean ngertine mung arum Klaten, dasar. Nggih. Niku badhe arum kuncara jayeng bawana asmanipun Nak Prabu Duryudana lantaran ngimpi dadi manten. Ning mantene wadon mboten cetha. Lho, mboten cetha niku malah sae. Sapa ngerti niku pralambang widodari utawa malaikat sing teka wonten negari Ngastina sing beta Wahyu Arum Kencana. Oh. Ngoten. Nggih. Niku kanugrahan ingkang sampun disisih dening Nak Prabu Duryudana niku cetha Nak Prabu Duryudana dalu menika badhe nampi kanugrahan wahyu. Ampun ae amam. Lah yen ngimpi kebanjiran. Yen manut wong Jawa niku ngimpi kebanjiran mboten sae. Sae mawon.
Ngimpi kok bedheki kok sing elek-elek. Mbok sing positif thinking ngoten Dipati. Ngimpi banjir. Banjir niku banjir banyu napa banjir lahar? Banjir toya. Wah, saya apik. Banyu niku pralambang penguripan, penguripan niku pralambangi rejeki. Ngoten. Anak Prabu Duryudana ngimpi ngestina kebanjiran, ketekan banyu sing pirang-pirang. Niku rasane meneh para Kurawa sakawula negara Ngastina badhe entuk rejeki sing kathah. Ngoten. Mergo waton ana banyu, waton ana penguripan. Ngoten. Nggih. Ing mriku wonten banyu, wonten penguripan, ing mriku wonten kopi, mesti do iso ngombe penguripan. Nggih. Mpun angsal Kakang Durna. Sampun wong mriki do petani kopi kabeh kok Dipati. Oh nggih nggih nggih. Nggih. Dados Nak Prabu Duryudana pun wasumelang. Impenipun nggih dadi manten kuwi Anak Prabu Duryudana badhe antuk kanugrahan wahyu. Wadene banjir dayaning wahyu kala wau badhe dayani rejekine para kawula negari Ngastina, kumbak kumbul saya ngrembaka jayeng bawana. Ampun wasumelang, Nger. Tidem jroning pasowanan Wadyagung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendratama mangu-mangun kaonengan lir wusing duka cipta berbudi mantana raras dereng dangu nyimbal pangandika Nalendra Ngastina ndalah pendhita Sukalima nginango dereng abang keca dereng ambles Bantala kasaru gegering Jawi swaning Raden Werkudara karya kagiyat kang samya mulat geger madaning pasukan mangkono Kyai Purwadaya kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan rara sing
sang nahen kong mring diatan kepadan ing kasang saya ing turida ora nyono rang legewa adhiku Yayi Werkudara kang prapting ing Ngastina padha becik saksuwanmu Yayi Werkudara. Wah Duryudana kakangku pangestumu kalih sing rubeda basaku tampanono. Iya Dimas wis tak tampa karya mongkok bombong rasane ati ora liwat penakmu anggonmu lenggah kaya-kaya ora kurang kepenak maneh anggonku sowan ngono pendopo Ngastina ini. Muridku bocah gagah bocah jarat Werkudara padha becik sasuwan mono Ngastina ngene nggih Ndara. Pangestune Durna guruku kalih sing beda basaku tampanono. Wis tak tampa mongkok bombong rasane nganti marem wong tuwa ngerti kowe sowan kaya ngene. Heeh. Penakno nggonmu lungguh ya Werkudara. Sumune ora kurang kepenak maneh anggonku ngabiatara. Yayi Werkudara jandur gunung kading aren si adi sowan ana pendopo Ngastina ana wigati apa marake matura. Wah Duryudana kakangku sumurupa lamun ta dina samengko negara Ngamarta lagi suwung Ngamarta kumplang awit ditinggal mbarep kakangku sawetara wanci udakara Trimadya Candra Puntadewa kakangku jengkar jlamprong lunga monggo nyatane manut dawuh Yaksa Murti mbarep kakangku bali jlamprong bali nyang Ngamarta waton Werkudara jejeke adil ngelingke sing padha lali sing kok karepke kepiye jagat padha nyekseni lamun ta kraton Ngastina iki sing darbe hak darbe wewenang para Pandhawa kanggo syarat baline Puntadewa kakangku Janaka adhiku negara Ngastina tak jaluk bali. Sring Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandikanira winaring semu ya jagat Dewa Bathara pangestu ora saged paman senguni wonten dawuh nggih menika ados pundi paman Werkudara nyuwun baline kraton Ngastina. Aduh, tobat Santalatis. Aduh, nggih niki nggih. Leres ingkang dados atur kula impenipun anak Prabu Duryudana tumus. Ngimpi dadi manten, ngimpi kebanjiran. Wah, jebul dicandhaki pralambange Werkudara njaluk baline Ngastina. Kakang Durna. Pripun, Depate? Manut ramalane sampeyan meleset kleru. Lho, kleru ki bab napa? Ngimpi kebanjiran, ngimpi dadi manten nggih niki batangane. Werkudara njaluk baline Ngastina. Wah, sampeyan iki aja sok ndisiki kersane sing gawe urip. Wong lagi njaluk ya urung karuan kasembadan. Ben to, Ger. Nak Prabu Duryudana kedah percaya ing Bapa Sukalima. Mboten-mbotenipun nglakon. Mboten-mbotenipun nglakon. Apa? Ngimpi kebanjiran, ngimpi dadi manten, nak Prabu Duryudana badhe antuk kanugrahan wayu, badhe saya kuncara njayeng bawana, ngoten. Kakang Duryudana marake wangsulana. Dina iki negara Ngastina tak jaluk. Lan sumurupa Werkudara tekan kene ora ijen. Aku nganti anak-anakku kabeh tak wene wanci, tak wene inah nganti sesuk surup surya Ngastina ora kok ulungke ora wurunga klakon gawe karang jinggo Ngastina kene tak enteni njaba.
Kula nuwun, kula ingkang sowan sinuwun. Palugon lakune ing lekas lukita linuding hidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu kula nuwun amit-amit pasang Kalimantabe kula ingkang sowan wonten pendhapi ageng negari Ngastina sowan wonten ngarsanipun Sinuhun Prabu Duryudana jeneng sira kuwi sapa lagi sepisan iki panjenengan ingsun nyumurupi marang jeneng sira. Nggih, nyuntuku ingkang kathah. Waleh-waleh menapa kula menika wingking saking negari Tabela Suket. Sudya mestani kula pun Prabu Sasradenta Baskara. Prabu Sasradenta Baskara. Nggih. Wondene sowan kula menika namung badhe sowan wonten ngarsanipun pujangga agung guru kang minulya nenggih Bapa Penemban Durna. Pundi ingkang winastan Begawan Durna kula badhe marak ngabiyantara ngaturaken sungkem pangabekti mring pepadanipun. Oh, lone. Prabu Duryudana keparengna Kang Bapa Sokalima nyuwun palilah. Kula ngungkuri angger Duryudana sawetawis pamit menika wonten ingkang madosi Kang Bapa. Nggih. Monggo Bapa Durna wanci sawetahipun mangsa borong Bapa Durna. Mangko to ngger Nalendra Tabela Suket Prabu Sasra sapa iki mau? Sasradenta Baskara. Ratu apik-apik jenenge kok kaya merek teh. Yen pancen kowe bakal sowan ana ngarsane Begawan Durna, ya aku iki Pendhita Sokalima Brahmana Linuwih Begawan Durna iki ya aku iki. Badalah. Bapa Penemban. Kumasanya pratangga windu atamun-amun lirga mampang maletik mancolot pateknya sadasa ilang. Waduh. Mboten nyono mboten ngegiwa kalenggan samangke kula saged pinanggih kalawan Bapa Durna. Prasajan kewala kula menika badhe suwita wonten Sokalima kula badhe ngenger meguru wonten ngarsanipun Bapa Durna. Wah, kowe mau bakal meguru karo aku. Nggih. Dasarmu apa lah kok kowe kepi-kepi bakal meguru marang Begawan Durna? Kabar sampun sumebar pawarta sampun warata. Lamun tapa duka Bapa Penemban Durna menika guru ingkang linangkung katitik panenggak Pandhawa kang aran Werkudara menika sampun ate panggih lawan Sang Hyang Ruci Bathara antuk kawruh kasampurnan kawruh sangkan paraning dumadi menika saking Bapa Durna. Kula meri kalian Werkudara. Kula sowan wonten ngarsanipun Bapa Durna. Kula badhe nyuwun kawruh kasampurnan kawruh sangkan paraning dumadi Bapa Penemban. Kawruh pinecep kawruh sangkan paraning dumadi. Nggih. Meri karo Werkudara. Nggih. Tak kandhani ya. Ngilmu kawruh sangkan paran utawa kawruh kasampurnan ki mung siji. Namung setunggal. Rene wis tak wejangke marang Werkudara, ya. Yen kowe pengen necep kawruh mau ana syarate. Syaratipun menapa?
Syarate yen kowe bisa mateni Werkudara, ing kono bakal tak wejang kawruh kasampuran, kawruh sangkan paraning dumadi. Sagah apa ora? Sagah Bawa Peneban. Adalah. Dek Pate, Kakang Durna pripun? mang rungokke. Tujune Begal Durna iki sugih akal. Bener. Werkudara sing bakal njaluk bali negara Ngastina ora murunga bakal dipateni kali murid kula sing anyar menika Prabu Sasra Denta Baskara. Ngoten. Nggih. Dadi impenipun anak Prabu Duryudana kebanjiran kali impenipun anak Prabu Duryudana dadi manten mriku sae. Syukurlah nek ngaten. Ampun syukurlah kaya ngoten niku. Nek Prabu Duryudana, Bapak Dura kados pundi? mireng piyambak niki kula nampa murid anyar. Sing dadi kliping anak Prabu Duryudana sinten? Werkudara. Sababipun? Werkudara nyuwun bali ning Ngastina. Nah. Niki kaya-kaya sing gawe urip nika utusan dhateng Ratu Tabla Suket suwita teng ngarsanipun Kang Bawa. Necep kawruh kasampunan ing syaraté mateni Werkudara. Niki sagah mateni Werkudara. Syukur alhamdulillah. Nah. Kaya ngaten niku. Dadi dikaya ngapuran kepiye bae ini anak Prabu Duryudana pun percaya kalian ucape Pate Sengkuni, kudu mang percaya kali kula. Nggih, sakmenika kula percaya. Nah. Ger. Nak Prabu Sasra Denta Baskara Wonten dawuh Bapak Durna. Werkudara dina samengko mapan ana tapel wates negara Ngastina. Sababipun Katemben wae bakal nyuwun baline kraton Ngastina. Dina iki yen pancen niat mulai batin bakal mateni Werkudara aja mung ijen. Mengko pun bapa Begawan Durna sing bakal ngawat-awati lakumu nggonmu mateni Werkudara. nggih, Bapak Durna ampun wasulang. Kula sakwadya bala Tabla Suket ingkang sampun samapta ing gegaman. Kula ingkang badhe ngrangket Werkudara, kula ingkang badhe nugel gulunipun Werkudara kunjuk Bapak Durna. Nyuwun pamit yunidi pangestu Bapak Durna. Prekno sing ati-ati ya, Ger. Enjing bidal gumuro saking jroning raja kung ingkang bala kuswa obra bosanan ira Wadya bala Tabla Suket budal so.
setan parane. Suka-suka
Oh, ah, hei. Muswantara kang sinebut